purpo arisana mlebu ing ngarep sahana ingkang merengkang siatase sang Narapati Narabak sering pepataya Inapit panyadala ngarada waleka kang sarwa ratna Awigna Mastu Purma Sidhem Awigna Mastu Purma Sidhem silat Maryang jagal karana sirang tandha kasisaning bisana Sono sinamung langlang mlebes tumaksas tantun lambang Buddha Jinandra Putra katula tetula-tulat Mengalap teng Paradya Winisuda praming niskara Pinar ditambang loto mangga teka busana ning Gowita tawa urung lambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung Sang Purwanggata sekebyar dumaduning Wayang Purwa Purwakaning kandha narik muting basa tungging kuna-kuna rasa yen narasaya karaos mula jare ngrasa wani wruhing diri rasa mangsa lir mangsani pindhane kadya janmung teng Ilokaca jarwe usinaku jang carita becik wis kagelar juring pagliran yoga jatri amriksani pangelaran inggih Purwa Surya Candra Darumi Mangkartika wis kena putra teng kawasa sahari Aratri yang Tri Bawana prateking tosina gilur kemandi satemah dadi petanganing dina sasi awarsi windu kang sarbabat Tetung lantang kartu mangkarto isi naram membuntu Jawa Tengrembia Tetepadeng kutu-kutu alang katuku Burunono yang beruntu dadung nanantan bawijalan Padang terwangan sinari sang jebang retnang kang sumur bawani jagat Munggeng jagat witantuk munggeng kalengan wukerabang merenganga Lamun gang sayan dilato bumi
saya tangu sumur sagiwang arko katos leblok kanan gereng abang ismu jenar kapal bawan sinari sangiwang basonto tanem tu katon iju royo-royo pamangku gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendanu kasih goreng merabancono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung mangkuto mego tanpa tawis dangu suleng kawlo dasi dino rasongo paya buko karap tegal sawayi anggu urusiro tatono pedoti sinambi sindonan sesindenan mikul garu luwune anggir ngorojo kayani samenono pirembagan sumur wangi Sanggang arko saya tangu saya inggil wis katon melo sinar jagat dunung genggeng plat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sangat buyodara betujara bekuku prantiring mangke datan wonten ingkang amadani kuku ing praja negari Ngastina ya negari Ngastina Pura ya negari Gajahhoya ya negara Liman Benawi ya negara Ngurujanggala apan jare karo pambunganing kondo saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinandung beng samudra pinanglangun kang tanpa wagut pegating manunggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik sameneng krebing jurang corong kinepung gosirong kinaru sesuing peksil awet nyuwang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanam tuwa ngrembujung ora-ora yo karang witri rewe-reyon klopo bumi subur pasiten mawra satengah tandur tangkar temangkar kawuyan dadi gunung kang bebanjing kanang rangsang langit lenggat lenggok lampe toyo kang mijil saking sendang-sendang wening dirtane ilune kang pinara para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya panggening sawah yang pategalaning nara wisma mokal panguling tantang basa datanono bumi sajeng kangkung selo sadaya tinanduran kang murakabi yawang mandya Bathari Sri aglar pasabinan yayaruk misare kang pinanggo pratiwi pategalan uga pulujing kang ngarembuyung godhongane ambe kowe ngantuk kaya manglungan wiwitane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingkang ora Jangkaya tewen san siang rembo kelamun sang agdaring panggunan lamun wanci sarap soyo samya bali mring kandange sowang-sowang tatanono carane kandhang nganggo kenancing malang lebet tebi saking tindak Durjana Judi samya sayang saga kabdi akaluhing dosa bangsa tuwin negari Ngastina wana kowe kembangi gunung anggo ngrusa lestari runtu-murun trah tumerah sada dadi gara-gara kanang lingkungan langkung-langkung lamun tinalite sampun samya sambat iki sanggeman sepenepi saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane momat sinamatan daya dinayan sawijiji mapan jating jecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjik mring jaman kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi kemah aripakarta tata turta raharja dasane guru kang gedhe bori padang jagate dur kuwise turta ado kuncarane turta kasusuning panca praja lah sinenta wau ing masa pusat bangsa negari Ngastina wis pinujana pernah dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa buta apraceka dewa wisik pandhita parap lamun Alendra menang jejuluk nenggih Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastra Putra ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya wenang jejuluk Sang Prabu Gandharya
Sang Prabu Arsa lengganing madaning dampar Jana datan mantra-mantra sepating Bathara Yaya dewaning kasugihan sanjebang Bathara kuwi rangit Jawanta binayang bayang sangjaning Prahapsara Hapsari kawis tinggal manggung Joko paloro-loro pindhane ping samudeng daratan nyadatan kanten pisanira sangjanengan tetunggiling praja miwas sangjaning para kadang Rangkanata dalem negaring Gajahhoya munging lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Duryudana muhung Rangkanata pidaleming mlasa jenar nenggih Sang Indra Mandri Arjuna Patih Arya Sangguni ya Sang Patih Arya Suman ya Raden Trigantalwati mulat rawi rono jeng negari ngasina pandhita saka lima pemarap Sang Tapa Begawan Durna ya Danyuang Kumbayana ya Sang Barat Waja Putra ya Sang Wipra Prandene mangke Sang Tapa Begawan mengraken mulai penerpati negari ngawungga nalindra ngawungga Sang Nerpati Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Suryatmaja Prandene pamungkasing paseban katon Wiswanura Satring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma Prandene mangke para tidhem permanem datana bane walang miyang alisik para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arepet pepat pipit para sasat atau pandenggol datan pesela labes gandeng para sipeng jawa mludak gendira rondang bulung-bulung terang ndayung mending mung selabu payung megar mending jamur bar mangsa rendeng tumbang mau jati ngarep mangsa katiga Prandene mangke Sang Prabu Duryudana Arsanandi lenggahipun ingkang Rama Marasepa nalendring mandara Sang Prabu Salya ya Sang Narasoma pramila mangke Arsa medhari sabda pangandika datan ana gondhongan ing basamur tatur mampang abis swaraning pradonga yang paling mangguna teman dadosaken kumangling wijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang satemah kawedharing lisan tinampi dening Nateng Mandara Sang Prabu Salya wau. Teka, oh
Nyuwun siswa matur marang Sang Mahayagi Kaki parang para sanding jelang putih pati Surtinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspita Ngudjana menyang manjra sarwa ratma arangkeng manik Narabata Obro prabanya kang sumirat nyareng teca laliwaran sisireng date ongho wimbo kekondo mrek
kaduping maruta untuk saparan mangambar kongas mangkiwa tracating praja kawuryan wasanya ruri aurora pangrahing ukara karana tanpa palupi ati lara silastuti sucana sarjana kelo kalulun kala tidha tidhem tandhaning mati antayeng rat ning karoban Roberto Niwang Sukmana mangadili nuwi ora sasmintaning jagat pasisan Ngupatara nur mangke Paman Pati Harya Sengguni Paman Pati Plasa Jenar nur mangke aidadekake pekendira Paman Pati Harya Sengguni wontene sring-sring biji wonten kajengan manira Paman Pati Plasa Jenar kawula ana ninggi Angger Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Witana keparengami dhumateng piswanipun ingkang abding kepatihan nggih samanggangen paduka nimbali dhumateng praptanipun ingkang pamaning kepatihan damel kumejot arosing manahipun ingkang pamaning kepatihan pindhane kadya pinambenging ruping salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging samangke sareng kula kapiji wonten ngajengan paduka manahipun ingkang pamaning kepatihan tebih saking ras kemarasan nggih diwaji keparing ingkang paman sakmangke nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Witana kawula ana ninggi Paman Pati Harya Sengguni katiparan jeneng para ingkang dadi batal wakil ingsun mula kang saka kuwi pranata tata rakiting kaparajan negara Ngastina aturna marang panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Paman Harya Sengguni
Menawi paduka dangu bab tata rakiting kamarajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguciwani. Para kawula samya sayek saeka kapti kaluhuring nusa bangsa tuwin negari ing Liman Benawi. Mendhaipun dumateng para abdi prajurit sata kura ingkang mboya kendhat ngenya tansah gegladhen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci Raja Paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka. Gusti kula Sang Nata ing Ngastina ingkang mamaning kepatihan remuk ngasawarna putung sumangga kabandhemna diwaji kawula ana ninggi. Paman Badhar Sengguni damel bumbung jasing senteka jangkep kang dadi adorira. Paman Harya mboten langkung pakaran ingkang utama tindana selawase urip sampun kendhat. Paman Harya menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suwala. Namung dereng lansah sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka nggih anak Prabu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang teka kula wantun nami sembahipun Hyang Sepuh. Wale-wale menapa senajan to paduka jengandika mriku jejering Hyang Sepuh nanging dados wrangga nata negari Ngastina. Paripaksa sembahing Paman Harya Sengguni kula tampi dawa sami-sami. Kawula nuk-nuk boten langkung kaprayogan legahipun Paman Harya Sengguni. Sampun boten kirang prayogi pisowan kula nggih kawula nuk-nuk ninggi. Nurwangi Bapa Durna, Bapa Wenemban Kumbayana, Bapa Wenembaning Sukalima, sarawipun Bapa Wenemban Durna ingkang putra Ngastina Duryudana ngaturaken pambagya raja mugia kunjuk Bapa Wenemban Durna. Lole astaga semala sila bertapa sumarante. Hawala gamanaka kula goprit gantil buntuting selikur. Kula nak-non nggih. Samangke sawanipun ingkang bapa ing Sukalima kapiji. Ngadhep wonten ajengan paduka anak Prabu Jaka Pitana. Wale-wale menapa? Pambagya raja sampun ingkang bapa tampi kunjuk tasen pun ingkang bapa ing Sukalima. Wiwasan kula tebih saking rubeda. Cinakut nomering karahayon. Sowan kula mangke widodо Basuki Yawana. Mboten manggalangan setunggal punapa nggih. Mboten langkung. Oh, ingkang bapa ngaturaken pasegan Wanakrami mugi kunjuk ten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampi damel bumbung tas manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggahipun Bapa Wenemban Durna ing Sukalima. Kula nan sampun boten kirang pragi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke anak Prabu Duryudana. Wiwah Kakang Narwati Ngawangga, Kakang Prabu Basukarna. Rawipun Kakang Prabu Ngawangga, Kakang Prabu Suryanmaja mugi mangke karahayon. Kakang Prabu Ya jagat pangestung para wayahmu Bathara jagat. Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan. Menawi paduka dangu dumateng praptanipun ingkang Araka Ngawangga Punarpati Karna Basusena. Yayi, sowan kula tebih saking rubeda mangga widodо Basuki lan Yawana. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula tampi asta kalih mugi ndayani marang gesangipun Duryudana. Mboten langkung kaprayogan lenggahipun Kakang Narpati Ngawangga. Kula non sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha tatan barisane Purwadya puling kepodhong kantung sibuk. Aja nganti kang padha saur manuk seneng isa nedya Brahma satane babarake wigatring pasewakan Kartomarma. Mbah nuk niki diwaji. Sesembahan paduka. Sesembahanipun ingkang abdi paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Ngastina. Amiji dumateng pisanipun ingkang arayipun Kartomarma. Samangke paring dawuh lan ngarsanipun ingkang araying Tirta Tinalang. Mboten langkung lamung badhe mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Ngastina. Mboten langkung dereng lansah samunipun marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana Sinuwun Ngastina.
siadi atur bekti enten ana ngarsanipun Kakang ora liwat pangesunipun Kakang bae tampan nuno yai seniku pareng maestu patuko badhe kula cancang pucang menuju bawahi wijang remuting berdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan sinuwun danuk niki nur mangke Kanjeng Rama malabing Mandoraka saya lepat menawi ingkang sampun kula lampahi lan menawi ingkang sampun kula tindakaken kula nyuwun luwih bering samudra kanyak sami jenyatanipun kula wantun koma wantun lancang rawaken rawipun Kanjeng Rama ing Mandoraka sesembahan kula Kanjeng Rama Prabu Salya pramila gandeng sampun rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra pun Joko Widono keparenga samangke ngaturaken asung pasegan monogrami mugia kunjuk wenter karsa patuko Kanjeng Rama Prabu Salya Mandoraka Kanjeng Rama ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat anak Prabu Ngastina ya nggih sakmengko paduka anak Prabu Duryudana amiji mring pisawanipun Rama ing Mandoraka nggih sawanipun Kang Rama ing Mandoraka sakmangke manggih kawontenan ingkang nengsemaken jernyatane pancen anak kuwi Ngastina kuwi nalindra ingkang Gung Pinatara nalindra ingkang tartentu bisa maratitesake sarta uga maranata tata rakiting kaprajan negara Ngastina kanthi bener lan becik mula kawulamu uga ayom nanging uga ngrasake ayem iki negaramu ageng ning uga krasa agung kabeh kita kira yen to ora saka pangreka dayane anak Prabu Ngastina ya anak Prabu Duryudana tak kira ora bakal iso kelakon nganakke kahanan negara sing kaya mangkene nggih senajan to asung pasegan Panakrama wis tak tampa ana ngersaning pun Rama ing Mandoraka ora liwat pun Rama ing Mandoraka ngaturake Buddha pangastawaning pun Rama wae mugia kunjuka ana ngarsaning paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Joko Widono sampun kula tampi karya bombong jas manahipun Kang Putra mboten langkung kaprayogan nulungaipun Kanjeng Rama ing Mandoraka Rama Prabu Salya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Rama malah sakmengko gandeng pun Rama wis caket ana ngersaning anak Prabu Duryudana mula kang saka kuwi Marata diage wale-wale apa nggih anak Prabu anane pun Rama matur kaya mangkene ora kejaba pun Rama mung bakal nungsung werta nyadong dawuh timbalane anak Prabu Duryudana munggana wigati apa sakmengko pun Rama mung bakal nganglungake jangga ilengake karna mabu khusus Lastawa mastuti sabda tama pangandikane anak Prabu Duryudana anak Prabu Joko Widono lho lagi Kanjeng Rama Prabu Salya ingkang sepisan kula ngaturaken panuwun wonten anggen kula ngrawakaken Kanjeng Rama Mandoraka samangke nampi kanthi bener lan kanthi wonten ingkang prayogi damel bombong das manahipun Kang Putra wonten tungkap pangga kalih wontenipun kula ngrawakaken Kanjeng Rama Mandoraka mriku boten tanpa sebab nanging samangke kula menika namung badhe nyuwun dawuhipun patu Kanjeng Rama Prabu Mandoraka ingkang pinangka jejering tiyang sepuh kedua samangke paring dawuh wonten karsanipun ingkang putra pun Kuruwati babagan Prameswari negari Ngastina inggih boten sanes namung Yayi Ratu Banowati ingkang menika putra saking patu Kanjeng Rama Prabu pramila kawontenanipun Yayi Banowati mriku tumunung wonten astanipun patu Kanjeng Rama Prabu lajeng menapa ingkang badhe kula suwuni priksa lan menapa pangandikan sakmangke nedya kawiyos saking patu Kanjeng Rama Prabu boten sanes namung ngingi babagan putra paduka inggih pun Yayi Ratu Banowati ingkang samangke duka sampun wonten tigang candra ari kalenggan samangke nampi kanugrahaning dewa ingkang wujud lan nampi
Wahyu Pulung Ratu. Kawula sewu. Putra Waduka Punjayi Ratu Banowati mriku boten gadhahi raos prihatin, boten ginakaken lampah priatos, tanpa lampah tapa brata. Nanging Gun sewu. Teka ketukusaken nampi kanugrahaning Dewi Hyang Winastan Wahyu Pulung Ratu. Miturut patungan Kanjeng Rama kados pundi? Kabagyan lan kanugrahan menika kula wau badhe dipun tanggepi mawi sarana menapa kedah ngaturaken rubyan menapa kedah ngucap syukur dhateng ngersaning Sang Mahanasa lan ugi kula boten kepengin sak mangke wahyu ingkang mapan wonten anggenipun Yayi Ratu Banowati keduga uncat saking anggenipun Yayi Ratu Banowati lajeng sarat-sarananipun menapa supados wahyu boten uncat saking anggenipun Yayi Ratu Banowati kula nyuwun pamrayoganipun Patungan Kanjeng Rama ing Pandharaka Rama Prabu Salya. Remreming driya mangungkung Lirewang Candra katawengan enjas katoritan lemot kabyarsaning rojit remeng driya manawung kakawung jebang wiseso ya jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat waladala kaget sotaning pun Rama ing Mandaraka nggih teka sak mangke nampi pangandikanipun anak Prabu Duryudana wondene pata sababipun Rama ing Mandaraka teka kaget sotaning ati merga nampa pangandikane anak Prabu Jaka Pitana ingkang dawuh yen to anakku wadon ya prameswari negara Ngastina ya anakku Banowati nampa kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Pulung Ratu. Bloko Suta blakotang terus terang ora tak tutup-tutupi nggih. Pun Rama bombong sartanipun Rama mongkok lan uga melu seneng. Jernyatane anakku Banowati ingkang tanpa laku tapa brata tanpa duweni laku prihatin teka sak mekuduga bisa nggayuh sartane bisa kasinungan Wahyu Pulung Ratu ya wahyuning dewa. Lah banjur sak mengko yen to anak Prabu Duryudana paring dawuh nyuwun pamrayoga kepiye mungguh wahyu supayane ora uncat saka anggane anakku Banowati sadurunge aku tak matur kados pundi umpama dipitung cara agal lan alus pun Rama arep matur yen to cara agal pun Rama melu bombong pun Rama melu seneng sartane melu mangayu bagya merga garwa paduka anak Prabu Duryudana keduga isa kasinungan nugrahaning dewa. Nanging yen dipitung kanthi cara alus utawa dipitung kanthi cara batin malah tutandha pitakon sajroning manahipun Rama ing Mandaraka sebab ngene anakku Banowati kuwi ora tau prihatin ora tau tapa brata mongko anak ratu ingkang ora tau ngrasake lara lapa
Anakku Banowati iki wiwit cilik nganti gedhe, nganti dewasa, nganti sak mengko winengku dening Nalindra Ngastina durung tau sepisan wae ngrasake rekasaning urip. Durung tau ngrasake lara lapa mergo anakku Banowati kuwi apa-apane sarwa kecukupan. Lah malah sak mengko wis winengku garwa dening Ratu Ngastina. Ratu ingkang sugih bondo bandu. Sugih bondo tegese numpuk brana wicis. Sugih bandu tegese ratu ingkang abebala raja bebasan menang nepak mbun-bunane Nalindra sak liyane. Lah apa tukang dadi tandha pitakonipun Rama ing Mandara Konggere? Kena ngapa anakku Banowati ingkang kahanane kaya mangkono? Apa kira-kira dewa sing maringi kanugrahan ana ngersane anakku Banowati, apa kira-kira ora pirsa? Apa kira-kira ora weruh? Apa kira-kira alamate kleru? Apa mung kira-kira wahyu pulung ratu iki mengko mung mampir sedhela tumuli banjur uncat saka anggane anakku Banowati? Lah, mila saking menika nggih. Pamanggipun ingkang Rama ing Mandaraka katranganipun tasih sak traju utawa sak bobot. Sebab wong ingkang pikantuk kanugrahan menika titah pitataning jalma, mantasaning menungsa, unusaning titah. Mekaten. Pramila sak mangke. Mboten sembarang tiyang saged pikantuk kanugrahaning dewa. Nanging tiyang ingkang keduga saged pikantuk wahyuning Jawata menika namung tiyang ingkang sampun netepi dhateng kewajiban ing gesang nganti tuntas. Monggo nuwun sewu tanpa cacat gesange wonten ing alam padang. Nggih menika tiyang ingkang bakal pikantuk kanugrahaning dewa. Contone nek umpama dadi ratu ya dadi ratu sing apik, dadi bupati ya dadi bupati sing apik, dadi lurah ya dadi lurah sing apik. Yen to dadi kawula, nuwun sewu pamane derajate mung kawula cilik, ya netepana darmaning kawula. Aja apa-apa kok sithik-sithik ngluputke marang pamaréntahan. Aja apa sithik-sithik nglerokke marang pujangganing sawijining negara. Kawula alit mriku ugi kedah nintingi dhateng diri pribadinipun. Kira-kira kahanan pamaréntahan keparajan ki iso kleru kaya mangkene iki, engko gek-gek aja-aja ana sing kleru saka pokal gawene menungsa. Ya saka pokal gawene kawula cilik nggone urip ning alam padang. Semono uga dadi pemimpin, dadi pengarep ya kudu duweni watak sing adil. Ora kena mban-cindhe mban-ciladan. Yen to kawula sing duweni derajat pangkat dimban-cindhe, nanging yen to kawula sing ora duweni derajat pangkat, uripe sarwa ngenes, uripe sarwa mesake tumuli dimban-ciladan. Kuwi ora kena, kuwi ora dikeparengake. Teges kaya ngono kuwi wis tetel kanalindrane utawa tetel kepemimpinane. Nggih. Yen to dadi ratu utawa dadi Nalindra, senengane kok gawe sengsarane para kawula, gawe sengsarane masyarakat. Ora wurunga mengko nggone dadi Nalindra ora bakal langgeng. Teges ora bakal langgeng kuwi para kawula ora bakal percaya karo Nalindra sing madhep nang suwijining negara. Sesuk nek pilihan meneh ora dicoblos menika. Niku nek dados Nalindra nanging mboten jujur. Ning semono uga nggih. Kawulane sing milih kuwi uga kudu nintingi kanthi bener lan becik kira-kira lahir batine calon Nalindra kuwi apik apa ora. Mergo yen to geleme milih mung mergo dinehi dhuwit, lah menika. Yen to geleme nyoblos, geleme milih sawijining Nalindra mung mergo calon ratu kuwi menehi dhuwit, lah menika ugi mboten badhe prayogi ugi kawontenanipun. Wangsul dumateng anak kula pun Banowati. Menika mboten lumrah. Menika mboten tegesipun mboten jalma limrah ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa. Jenyatanipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten syarat senananipun. Lajeng menawa syarat senananipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten 3 perkawis. Ingkang sepisan lila. Lajeng ingkang angka 2 wani, lajeng ingkang angka 3 kurban. Tegesipun menawa lila
tegese ora duwe rasa ngresula nggone urip ning alam padang mbuh kepiye wae kedadiane. Lajeng pitados dhateng panguwasaning dat Kang Murwing Dat ning sakmenika nuwun sewu angel golek wong sing duweni rasa lila nggih. Menungsa kuwi kepenak sithik uripe banjur lali ngucap syukur nang saning Gusti. Mulya sithik derajate banjur lali karo sing kuwasa. Dhuwur sithik pangkate banjur sewiyah-wiyah karo sak pepadane. Menika menungsa menika sampun lumrah. Menawi jaman sak menika. Nggih. Menungsa menika kocap ndek dhuwit sithik, wah ndase atos. Apa-apa arep dituku, apa sapa-sapa arep dijajakke, paribasan mung kurang dhuwit 4.000 wae ditomboki. Menika menungsa. Nggih. Lajeng ngangka kalih ingkang winastan wani. Wani menika teges semang-semang utawi samar-samar. Mengko gek tegese aku urip ning alam padang tumindak kaya mangkene iki mengko gek kaya ngono. Aku tumindak ngono mengko gek aku kaya ngene. Menika sedaya wau sampun dipun gagas. Jeriatanipun sedaya ingkang lumampah wonten negari ngesti wonten ing pagesangan mriku dadipun masrahaken wonten ngarsanipun Gusti Arya Loka. Tegesipun bener sejati menika ugi namung wonten astane sing gawe urip. Bener pribadi menika bener tumrap awake dhewe. Lajeng ugi bener tumraping bebrayan. Menika mboten waging sir. Utawi gesanging menungsa menika mboten mathok teges waging sir umpama saiki iya sesuk ora. Umpama saiki ora sesuk iya, mula sedaya tindak tanduk munamuni menungsa menika aja kulina percaya karo sak bangsane menungsa. Perkara bener karo ora menika namung gumantung karo sik gawe urip. Racak-racak sak menika lho nggih. Kathah wong sing sok pinter, kathah wong sing sok keminter ngaku ponakane sing gawe urip. Nek kowe ngene dianggep salah, dianggep dosa, dianggep musyrik, dianggep sesat, mlebu neraka. Lah menika niku padha karo ngaku dadi ponakane sing gawe urip kamangka piyambakipun menika ugi dereng mangertosi neraka ki enek apa ora janjane. Ngaten menika. Nggih. Menika wani. Wani. Lajeng ingkang ketiga kurban. Kurban menika wonten kaperang dados kalih. Liripun. Ingkang sepisan kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, dana weweh. Paring payung maring sak pepadane ingkang betahaken menika. Paring sandang wong kang kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Monggo nuwun sewu. Tanpa ngginakaken pamrih. Lah ingkang awrat lan ingkang angel menika wonten mriki. Tumindak menapa kemawon mongko tanpa wonten pamrihipun. Racak-racak wong jaman saiki menika menawi nyumbang mesti njaluk diijoli donga. Kaya ta dene menika wonten arta sekedhik Pak Bu ning sak pengker kula saking mriki kula nyuwun kalian panjenengan ndongake urip kula supados rejeki kula lancar, supados rejeki kula kathah. Lah menika ingkang sak menika mboten saged dipun icali, malah samangke sampun dipun anggep lumrah. Teges anggenipun peparing anggenipun dana driyah menika mboten lahir terusing batin. Dadi kaya dol tinuku, adol dhuwit nuku donga, menika mboten sah. Nek menehi ya meneh ana tanpa njaluk pamrihe. Menika kurbaning lahir. Lajeng kurbaning batin. Lumembak sumimpe dhateng panguwasaning Dat Kang Murwing Dat manembah anut dhateng dawuhing Sang Mahanasa, anut kapitayane piyambak-piyambak. Ora kena suk-sukan rasane, ora kena ngluputke panembahe wong liya. Menika cekap. Menika cekap. Lah mila nggih, tigang perkawis menika ingkang winastan lila, wani lan kurban menika sekedhik kemawon boten wonten ingkang nyandhel wonten anggenipun Banowati. Apa kira-kira dewane iki ora weruh ning atase menika kanugrahan marang Banowati? Lajeng nuwun sewu. Menapa boten kepareng menawi Jawa tumatedaken kanugrahan dumateng Kang Putra Pun Banowati. Lho, oleh mawon nangsal mawon. Ning ya dewane iki delok-delok. Wong wedok ki nek kulinane turu. Pamite nyambut gawe tekan nggon micek.
Menika mboten badhe pikantuk kanugrahaning dewa. Ngaten. Iya. Iya. Kamangka Banowati menika nuwun sewu lho nggih. Menika paling paksa kula aturaken Darundi. Menika wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur. Teges wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur menika gaweane ngapusi karo sing lenang. Nuwun sewu. Menika wadinipun Kang Putra piyambak teka dipun wedharaken wonten mriki. Lho kajenge sinten sing akon sampeyan milih anak kula Banowati? Sinten sing dawuh karo sampeyan supaya nalika semono ngrabeni kali anak kula Banowati? Ya pancen bener. Rikala semanten Maduka ya anak Prabu Duryudana menika ngayonaken anak kula pun Surti Kandi malah dipun colong dipun gendak kalian Karna menika. Kasinggihan. Nek mboten dadosaken menapa kula sampun ikhlas. Ngaten. Oh lagi syukur nggih, syukur. Kula menika namung iman dhateng gesangipun anak Prabu Duryudana janipun. Pendak-pendak dipun suwuni dhuwit mung dinahke wong lenang liya menika nek mboten ratu ngesina mboten nekas menika mboten badhe sampurna gesangipun. Paman Haryo, kula wonten dawuh nggih. Lho nyun pamrayoganipun Paman Pati Hari Sengguni. Babagan Wahyu Pulung Ratu supados tetep langgeng manjing wonten anggaripun Yayi Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menawi kala wau sinuwun Prabu Salya dakik-dakik paring dawuh. Babagan tigang perkawis syarat sarana nggayuh wahyu. Inggih menika lila wani kaliyan kurban nggih. Nek cara kula kok menika cara kalusen tumrap anak Prabu Duryudana. Lha dipun atus pundi? Nek menika Paduka ingkang ngecakke tartemtu ical wibawanipun anak Prabu Duryudana. Lah nek pamanggih kula mangga sareng-sareng sak mangking ngengkulina lan pun kerep nggayuh wahyu dipun pateni mawon. Lha dipun kados pundi? Wong-wong sing kulinane wis bola-bali marambah makaping-kaping nggayuh kanugrahaning dewa dipun pejahi kemawon. Jenyatanipun kula kinten sak mangke badhe nyrimpeti nggo gek-gek gandeng anak Ratu Banowati sampun pikantuk kanugrahaning dewa wujud Wahyu Pulung Ratu nggo gek-gek Wahyu Pulung Ratu direbut karo menungsa kana-kana. Menika menawi tumrap ingkang paman ing kepatihan. Sengguni kula wonten dawuh sinuwun. Gusti yen to jeneng para Sengkuni duweni pamanggih sing kaya mangkono, duwe pamrayoga sing kaya mangkono, aku ora mathuk. Aku ora mathuk. Jernyatane kuwi dudu cara kamanungsan, nanging kuwi carane iblis. Kuwi dudu kok carane wong kang duweni paugraning urip, nanging kuwi tata carane wong sing ngangsa. Wong buruk kuwi tata carane kaya ngono kuwi. Ngaten. Yo, mula aku rasa rujuk. Aja ngasi mengko anakku Banowati nampa atur sartane sarujuk karo apa sing wis mbok omongke mau. Mboten sarujuk nggih mboten napa-napa mung kantun mendel kemawon mendadak ngunek-unekke. Ya Kakang Tuna. Lah lajeng miturut bapa bantu kados pundi? Nek kula menika gampil kemawon nggih, kula menika gampil kemawon. Nggayuh babagan kanugrahan menika nuwun sewu. Menawi samangke ingkang garwa pun anak Ratu Banowati kasinungan kanugrahaning dewe ingkang awujud Wahyu Pulung Ratu. Mira nuwun sewu, menika janjanipun boten kasinungan wahyu kok. Cobi nek umpama wahyu menika wonten, umpama kanugrahaning dewa menika kasunyatanipun wonten gumelar wonten ing jagat menika. Cobi kula tak nyuwun priksa. Napa sinten pun wonten gambaripun? Gambar atus pundi? Gambar wujuding wahyu menika. Wahyu menika mboten mawujud, teges wahyu menika mung sugesti. Menika napa? Wahyu menika namung sugesti. Sugesti menika menapa? Sangka gedrenge rasa percaya, saka dene rasa yakin. Satemah dayaning wahyu saged dipun raosaken dening titah. Inggih menika pun garwa Paduka inggih menika pun Dewi Banowati menika. Miturut ing bapa ing saka lima, kula niki wong sajeke urip ora tau percaya karo sing jeneng wahyu menika nggih. Kula mboten tau percaya karo sing jeneng wahyu.
Gaweane ngapusi mentinan. Ngaten. Nggih. Kula mboten pitados. Jernyatanipun wahyu mboten mawujud. Teges wahyu menika namung sawijining perbawa. Kamangka perbawa menika saged ical. Lan perbawa menika saged tukul, saged mijil saking perbawaning alam. Perbawaning alam menika sosok kala mangsane mung nuruti dhateng mangsa. Mangsa liripun. Mangsa ketiga utawi mangsa rendeng. Perbawaning alam menika namung nuhoni dhateng kalih perkawis menika. Nek umpama mangsa rendeng perbawane anyep, umpama mangsa ketiga perbawane panas. Lah, kula kinten sak mangke anggenipun Dewi Banowati nampi kanugrahan menika ora kok mangsa rendeng, ora kok mangsa ketiga, ning menika salah mangsa. Ngoten? Lho salah mangsa. Jenyatanipun menawi paduka anak Prabu Duryudana nganggep bilih ingkang garwapun Dewi Banowati pikantuk nugrahaning dewa. Menika sanes kok kanugrahan. Ingkang namipun wahyu menika sanes kok kanugrahan. Ning nuwun sewu, sing jeneng wahyu menika inggih sakmenika ana ingkang menapa ingkang dipun raosaken dening anak Prabu Duryudana. Kayata sepisan anak Prabu Duryudana dados nalendra ingkang Herbondo Bandu. Herbondo tegese numpuk brana picis seprapat jagat menika kagunganipun anak Prabu Duryudana piyambak. Lajeng Herbondo teges nalendra ingkang Abebala Raja bebasan wenang anepak mbun-mbunane nalendra sanes. Menika tumrap ingkang bapa, nek cara aku menika kanugrahan ingkang nyata. Wahyu Pulung Ratu menika sanes kok kanugrahan merga ora ana kasunyatane. Coba manfaate apa pedahe apa? Anggen samangke paduka anak Prabu Duryudana nggadahi garwa inggih menika pun Dewi Banowati pikantuk wahyu Pulung Ratu. Jal dayane apa? Apa kira-kira sak mengko iso gelar jajah negara Ngastina? Apa kira-kira sak mengko iso gelar kukupan negara ing Gajahaya menika? Panon menawi tumap ingkang bapa ing Sukalima nek cara kula lho nggih. Cara sampeyan. Lho lah nggih, cara kula mboten pitados wontenipun wujuding wahyu. Kula mboten pitados kaliyan sing jenenge kanugrahan. Sedaya menika kantun menapa? Lan kados pundi anggenipun ngudi. Usahane kaya ngapa, pambudidayane kaya ngapa. Lah sak menika malah anak Prabu Duryudana sampun nampi kanugrahan wujud negari Ngastina segelar sepapan sak mangke. Jajane jembar mboten karu-karuan. Brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Lah menika kanugrahan. Kanugrahan ku dudu kok wahyu katentreman. Dudu kok wahyu Pulung Ratu. Wahyu Cakrane Ngrat, wahyu Maning Ngrat. Oh, menika menawi tumrap kula namung tembung ayawara. Sebab wahyu menika mboten wonten wujudipun. Kula nek mboten wonten wujudipun kula mboten percaya. Kaya nek diomongi gedhe ning ora ana kasunyatane ora didudahi kula nggih mboten percaya menika. Sampeyan ki omongane kok sok celomongan Kakang Durna. Pripun? Sampeyan nek ngendika, nek ngendikane sampeyan kuwi ora percaya karo wujuding wahyu. Nggih. Sebabe wahyu ora ana wujude, kanugrahan ora mawujud. Pancen leres. Gandeng kanugrahan utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, pramila kula mboten pitados. Sik kan. Pripun? Sampeyan kok ngowah-owah adat. Ngowah adat liripun? Coba ta. Nek sampeyan ngendika yen wahyu ki ora ana wujude. Lah kok teka kok akeh kahanan para kawula padha nalikane malem pilihan lurah utawa bupati utawa sak panunggalane. Kok akeh kawula tasih sing padha golek papan sing dhuwur supaya ndelok wujude Pulung. Pulung Ratu, mbuh Pulung Lurah, mbuh Pulung Bupati didelok tiba ning omahe sapa. Nek enek omahe wong sing ketibanan Pulung menika, sak mengko keduga kuwi sing dadi lurah utawa sing dadi bupati. Oh, menika langkung mrayogi menawi ingkang tiba menika Pulung Gantung. Lho, sampean ora celemongan. Pulung Gantung kuwi pulung ingkang bebayani. Nek teng mriki mboten wonten kok, Dik. Teng mriki mboten enten. Sing enten mriki wonten ing Laladan Sukalima. Ngaten, sing wonten menika wujuding Pulung Gantung. Nggih kula percaya nek Pulung Gantung menika wonten. Ning menawi Pulung Lurah, Pulung Bupati menika namung ayawara jernyatane mung nuruti dhateng tuturipun para sepuh. Dukunane do percaya. Oh, sesuk bakal ana pilihan lurah, sesuk bakal ana pilihan bupati. Engko bengi ayo ndelok, engko pulunge tiba ning nggone sapa. Lah menika namung ayawara. Menika tumrap kula namung ayawara. Jernyatanipun kula pun tau nepeni Dik Pate, kula pun tau nepeni malah kula ketibanan meteor.
Meteor sak pringkil nika. Lah nek umpama gedhe ngono saged kula dol. Pertapan saka 5 kula bangun. Ngaten Kakang Tuna. Nggih. Nek tumrap kula mboten pitados. Kalian wujudipun inggih menika wahyu utawi kanugrahan utawi ingkang dipun mestani pulung menika kula mboten pitados. Sampun. Perkawis pitados menapa mboten wontenipun wahyu. Jayatanipun sampangge sampun pikantuk sasmitaning dewa lumantar wasumenan. Ing wasumenanipun Yayi Ratu Banowati. Ingkang ngandhaken lan pratelaken bilih para Jawata maringi kanugrahan kang winastan wahyu pulung ratu. Nuwun sewu. Wong ngimpi menika sak-sak ming nglindur. Sak-sak ming kembange wong turu. Mboten sak pitados kalian ngimpi nggih. Mboten pitados kalian ngimpi. Iya. Mrawi boten pitados nggih monggo nanging kula pitados bilih Yayi Ratu Banowati kaya wujuding wahyu pulung ratu. Ha iki monggo. Kang Prabu. Kula wonten dawuh Yayi. Pitul Kakang Adipati Karna kados pundi? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi miturut kula langkung ngrumaja lan kula langkung condong dhateng menapa ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Bilih sak mangke Yayi Ratu Banowati kepareng nampi kanugrahaning Dewi ingkang awasta wahyu pulung ratu. Nanging kula nuwun sewu sareng kula midhangetaken pirembagipun para pinisepuh. Inggih pun Bapa Remban Durna, Paman Sengkuni ingkang dipun suwuni pamrayoga saking Paduka Yayi Prabu Duryudana lereke ngrembag kok menika namung kados rembagipun bocah TK. Lha dipun. Nuwun sewu. Ning atasipun Bapa Remban Durna menika drajating Brahmana teka malah mboten pitados ngendika bilih wahyu menika mboten wonten. Mongko nuwun sewu. Wahyu menika tumrap ingkang Raga Ngawangga menika estu wonten kasunyatanipun. Lareke rembag menika kula sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Bapa Durna mboten wonten setunggal kemawon ingkang mringgaken supados Yayi Prabu Duryudana kalani Yayi Ratu Banowati tumindak ingkang prayogi. Liripun kados pundi? Wahyu menika menawi mapan wonten raga utawi wonten suwijining wadah ingkang reget tartentu wujuding wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak mapan wonten angganing titah. Pramila wonten mriki kula namung badhe matur lan kula namung badhe nyuwun nggadahi pemanggihan tengsanipun Yayi Prabu Duryudana kersa sak mangke sampun ngantos antawisipun Paduka Yayi Prabu Duryudana kalian Yayi Ratu Banowati sepisan kemawon sampun ngantos tumindak ingkang boten prayogi. Sebab tumindak ingkang boten prayogi menika ingkang dadosaken sarana wahyu encah saking anggenipun Yayi Ratu Banowati, Yayi Prabu Duryudana. Sikra kang bala tumingal Rangga campa sangya ngedali Lara dadet wileteng kota Dan manggung mangun sang nidi minjang sang aji Adinya ngedali wuwus Presta suraga kaya buta sing ngawregel Pasti juga dendanya pangambak boyo Tidak madari kauntar masih makan negari ngasino Kaliku semanten Datanmu badatanmu sing nganti kaya prati mau golek kencana Nangge nata Ngastina Sang Prabu Duryudana nampi pangandikan saking senopati negari Ngastina Nalindra ngawungga Sang Prabu Karna Basusena nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanyut ujare wong aganten warju jare wong kecuk idang nginang durung abang ida durung manjing dasahing mertala kasaru geger jaba yak ngarsa takeping purka pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane tatanana wujuding gajah wadri macangke dosa kewandelan kejawi amung sawanipun Nalindra awujud yaksa nalika semanten kekitrang yayah bareng nganti nanggap akara kakyat Nalindra Ngastina wau